manuk wonten ing panggon. Paman Paman sembudalan Bobodono. Kula nanggen. Kula nanggen. Ingkang mangertosi samenika inggih punika Sadewa lan para putu anu sami kepal wonten ing Tegal Kurusetra. Lajeng sono saking Astina sinten? Yen mekaten cekak kono apa mawon. Oh cekak. Nek kagem munduraken para prajurit manung. Paman Sengkuni. Kula ananggen kula bidhalaken para Kurawa. Supados munduraken prajurit Pandhawa inggih ingkang paman nyuwun pamit medal nggami.
Paman Satya. Karo anakku Antasena. Ya Paman, Paman Satya aku. Saiki dhewe lagi nunggu dae Koko Prabu. Koko Prabu Duryudana. Sedya bakal balekake negara Ngastina marang para Pandhawa. Inggih. Lajeng becikipun kados pundi Paman? Dewe kudu tetep siaga lan waspada. Antasena napa? Wah. Ki prajurit Ngastina. Antarja, kula Paman mundur satara. Ana waktu sida sasana. Inggih. Negara Ngastina ora bakal diparingake marang para Pandhawa. Saiki becik bali. Aku ora bali. Sedurunge negara Ngastina bakal diparingake marang para Pandhawa. Nekat iso ning Tegal Kusitra. Yo. Iki aku semono barisan Romo. Isih wani ora Romo. Yo, aja. Aja maju siji maju bareng.